Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula semerap adung lihat kene wong dialog niku suarane anter-anter. Kon niki lemes. Ayo kang ngetap sego dijawab pisan nggih. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibuke 100, bapake lemes. Kita ngisuk-isuk mau tandang maning. Beri engko iki tandange mari salat tasbih. Bapak nggih? Wong jawab salam niku wajib. Nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak 100 keplok tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbubun fihima katsirun minan nas, as-sihat wal faragh. Wa qala aidan, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Sarang-sarang Rabbi shalli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ingkang kula hormati dan ingkang kula mulyakaken para alim, para tokoh masyarakat, para sesepuh, pinisepuh, kasepuhan Desa Baluk, Kelurahan Kebalenan, wabil khusus ingkang kula hormati dan kula mulyakaken para jajaran pengurus ketakmiran Masjid Jamek Darul Falah, Ahinal Mahbub derek kula Ustaz kita nggih. Nah, yo mbok kita berteman, baru bertemu. Dan ingkang kula hormati sedaya para pengurus danten, mulai ketua, sekretaris, bendara sampai ngisor-ngisoripun. Dan ingkang kula hormati dan ingkang kula mulyakaken para pengurus ranting Surya, Tanfidia serta banom-banomipun. Ingkang kula hormati para ustad, para ustadzah, guru-guru ngaji sedatan dan sedaya para jamaah ingkang hadir dalam rangka rutinan salat tasbih bersama Majelis Sholawat Sajadah Nusantara yang alhamdulillah tiga kali kula dumakaken mugi-mugi kang dugi sedaya, kang ning ngarep, kang ning mburi, kang laden-laden jaga parkir, kula dongaken panjang umur, sehat jasmani dan rohani nih, diparingi istiqomah ibadahe, diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah, suami istri anak soleh soleha, akeh peci kang barokah, akeh beras kang barokah, saged ziarah Mekah wal Madinah, kang dagang dagangane dikarusakan, kang sawah sawahe diparingi napa, paringi dodoan teko penyakit, kang proyek-proyeke sukses, kang durung oleh bagian duweni begawean ning Allah, kang maki durung rabi diparingi rabi. Yen jenengan meneng mah rabi maning pengin. Amin antar jewek ya. Ayo balen maning, kang durung rabi diparing oleh rabi. Akeh rondo jare sakito. Kang lancing paringi oleh rabi kang soleha. Kang perawan paringi oleh laki kang soleh. Kang durung duwe anak, barokah salat tasbih paringi duwe anak malam iki. Pengen meteng maneh. Wah. Ning ana kancane. Ya Pak RT tak kabarono ngono. Wis. Wis. Kula dongaken pisan kang berkarir, mugi-mugi karire malam ini diangkat oleh Allah. Derajatnya dimuliakan dunia akhirat oleh Allah. Paling penting barokah salat tasbih. Barokah malam Jumat, mugi-mugi sedaya kang hadir dadi husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ketinggalan kanggo kanca-kanca isun kang ganteng-ganteng. Eh, durung amin lah. Kanca-kanca ano majelis solawat Sajadah Nusantara sip tadi makhluk qiyamnya dan lain sebagainya, grupnya cak piro ya? Kata nggih, liyane absen absen tilem. Waduh, berat iki. Eh, ada pantun buat kamu ya, ada pantun buat kita. Hah? Ya, dengarkan ya. Peluk tangan dulu buat cakep Solo nggak? Kanggo pantun buat majelis solawat Sajadah Nusantara. Dari desa pergi ke kota. Jangan anggap kita tamasya. Daripada mikirin cinta, lebih baik solawatan bersama Sajadah Nusantara. Peluk tangan. Buah delima, buah pepaya. Wenak jare. Maning-maning. Kasep cakepe, bro. Buah delima, buah pepaya. Di Amerika tidak ada buah kenitu. Majelis selawat Sajadah Nusantara emang nomor satu. Wis, dites tolong. Dites. Ayo terbang. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah ala Yasin. Silakan. Salatullah. Salatullah. Jepang tinggo nambani, nek sawang tambah ngangeni, tuku dawet nang ngisor uwit, sirahe mumet ora duwe. Salatullah ala Toha. Ala Yasin. Godhong kacang keliru merica, wis kadung sayang dianggep. Mane. Jawabnya kurang antar nggih sareng. Godhong kacang keliru merica, wis kadung sayang. Uyah asem ikan bakar, lambene mesem atine ambyar. Salatullah. Salatullah salamullah ala Yasin amil fikran tawasalna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati sedaya jamaah rutinan salat tasbih Masjid Jami' Darul Falah, ngantuk. Nggih pun, kula ngaji mboten suwi, kira-kira 10 menit engkas kula mudhun. Nggih. Segale segone lakane sambele garing. Kula tole arep kesusun jangan nih kan coba mau. Jare kan coba iku ta ustaz iku ta. Kaya pendekar. Pendekar kan wong cilik kok tenge mekar gitu kan. Nah, kan yang jaba. Bu, Pak, ingkang kula hormati dan kula mulyakaken, kula mboten arep ajengi cerita mawon. Cerita niki napa, mugi-mugi cerita niki saged menapa memotivasi kita agar kita tetap napa nggantung dumateng Allah, agar kita tetap rajin sholat tasbih, agar kita tetap istiqomah dalam sholat kita, istiqomah dalam wirid kita, istiqomah dalam zikir kita. Napa malih kula semerap mau tang mriki sebelum dimulai acara ada pembacaan sholawat, ada pembacaan Ratibul Haddad, dilanjut dengan sholat tasbih, dilanjut lagi makhluk yang komplit pun. Niki sip, niki harus istiqomah jenengan. Le saged konco tonggo kiwa tengen dijak. Nggih. Semangat nggih. Sengen niku enten seorang wali-wali besar yang namanya tetap dikenang dan dikenal sampai saat ini. Padahal sudah 1200 tahun yang lalu beliau sudah wafat. Tapi namanya tetap dikenang dan dikenal sampai detik ini dan dawuh-dawuh pun masih napa kita dengarkan dalam kitab-kitab salaf. Sinten saya Ustaz tiange yaitu Syekh Bishir Al-Hafi. Sinten? Syekh Bisir Al-Hafi. Syekh Bisir Al-Hafi seorang wali besar di zamannya niki yang latar belakangnya boten anake kiai, nggih boten Gus, nggih boten napa keturunan dari habaib, niki dari keturunan berandal, dari pecundang, dari peminum, geng dan lain sebagainya. Niki saged dadi wali besar, saged dadi kekasih Allah. Terus pundi ceritane, Ustaz? Malam niki dengan waktu yang sempit ajengi kula ungkapaken. Mugi-mugi dengan cerita niki jenengan kali kula kang sakniki mboten semangat ibadah dadi semangat. Kang ngrasa mboten nasabe sae semangat tetep ning Gusti Allah ngeten. Jadi pada suatu hari Syekh Bashir Al-Hafi niki seorang wali besar, asalnya mboten seorang wali. Asalnya wis berandal, doyan ngombe, doyan judi dan doyan nuk nyen. Nyenuk. Kang kang murah ndi, Bro? Nuk nyen. Jadi doyanane ngoten. Napa, Ustadz, sebabnya beliau niki jadi wali besar? Sebabnya mungkin bagi kita mung sepele. Tapi Allah adung pun karep, Allah niki pun seneng, Allah niku pun kepengen dedekan hambai kekasih ini. Niki tidak ada yang mustahil dan tidak ada yang tidak mungkin karena innallaha ala kulli syai'in qadir. Waktu niku Syekh Bashir Al-Hafi seperti biasane memengan dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu perjudian ke perjudian yang lain, dari konco mabuk konco yang mabuk lain, bro. Kelendai biasa, bro, ah kilir, oke kilir. Dari satu tempat ke tempat kilir. Kilir paham nggih? Kilir kilir yang siji, mboten kilir 17 tahun ke atas. Bener kilir 17 tahun ke atas. Gilir ngombe niku. Dari satu tempat ke tempat yang lain gilir, Syekh Bisir Al-Hafi niki wangsul dalam kegiatannya yang sehari-hari yaitu minum-minum. Mari ngombe mabuk. Mabuk ngombe niki Syekh Bisir wangsul mulai napa dugi tempate diskotik niki wangsul teng griyane dalam keadaan mabuk teler. Wong mabuk wis klendai. Endi, Bro? Merem yo nabi, mosok mabuk merem, mabuk teler ngeten. Rada pantes yo. Ya dudu alumni kita, darane alumni ngono. Teler. Wangsul mantun mabuk teler, di jalan DE menemukan secarik kertas. Enten secarik. Kertas. Kertas niki secari. Ya Allah, ngeten ae. Diambil tang Bisir Al-Hafi. Ses. Ya Allah, enten lafat tang mriki Bismillahirrahman. Bismillahirrahman. Ya Allah, enten lapati Gusti, enten asmane Gusti, ning Besir kudu dijawud digawe. Dalam hati Besir, dalam hati kecilnya masih ada kesadaran iki kudu sun jawud, isun kudu roksok karena ning kene ada asmanya Allah, ada namanya Gusti. Dalam hati kecilnya makin sadar, makin mabuk. Kene ana wong mabuk. Kata teko wonge. Sangka paran. Cemeng akeh cemeng ah. Ndi kok kae. Dijawut tang Bisir, dibawa pulang. Mantun dibawa pulang oleh Syekh Bisir Al-Hafi, tang griyane disalapi lengo wangi. Disalapi napa, Bu? Salapi napa? Minyak wangi. Biasa minyak wangian. Skincare? Oh, ada. Ndak mau ketinggalan nggih. Disele lengo wangi. Lapatin apa? Asma'i Gusti Allah. Mantun disalapi lengo wangi tang Bisir diambung, ya Allah, disalap tempat yang lebih tinggi. Disalap tempat yang lebih tinggi seleaan. Habis itu Besir seperti biasa sudah kegiatan seperti biasa, dari tempat satu ke tempat yang lain, dari tempat judi satu ke judi yang lain, dari tempat prostitusi ke prostitusi yang lain. Akhirnya pada suatu malam di zaman niki wonten ulama yang sejaman dengan Syekh Bisir, kiai lah kita anggap. Kiai niki bengi mau moro ngipi. Diimpenai. "Hei, salam yo ning Bisir. Karena barang siapa memuliakan nama Allah, maka ia akan dimuliakan oleh Allah. Barang siapa mengharumkan nama Allah, maka ia akan diharumkan oleh Allah. Barang siapa mengagungkan nama Allah, ia akan diagungkan oleh Allah." Ulama niki kiai tangan. Mencebe. Iya ta. Iya ta, bener ta. Sakro isun Bisir iki wong berandal. Alah, saking ngipai tilem malih ulama niki. Mantun tilemane diimpeni malih beberapa saat. "Eh, swara salam yo ning sep napa ning Bisir. Siapa yang mengharumkan nama Allah, maka Allah akan mengharumkan namanya. Siapa yang memuliakan nama Allah, maka Allah akan memuliakan namanya. Siapa yang mengagungkan nama Allah, maka Allah akan mengagungkan namanya." Kaget kiai kene mau. Ping pindho iso ngipi ya. Bener apa osing iki? Lanjut kiai niki mlaku tang ceding wudu, tang ceding wudu. Mantun wudu tang ceding wis naita iki saking ngipi biasa tilem malih mari wudu. Tilem malih mantun wudu, mantun niku tilem malih beberapa saat ada suara. Ya monggone Bisir niki, "Eh, warahan yo ning Bisir, matine mlebu neraka." Paling mancal kiai wau. Tangi. Iya bener kau. Memang gitu iku Bisir kau. Doyan judi, doyan main, doyan ngombe. Bener kau. Tapi mari wudhu bukannya mimpi tadi berhenti, tapi datang mimpi lagi. "Hei, warahan ya, salam, barang siapa yang mengharumkan nama Allah, maka ia akan diharumkan oleh Allah. Barang siapa mengagungkan nama Allah, ia akan diagungkan oleh Allah. Barang siapa yang memuliakan nama Allah, ia akan dimuliakan oleh Allah." Jengkat kiai wau. Jengkat, mantun kiai wau jengkat, langsung kiai bener ngipi kiai, bener ngipi kiai. Langsung wau kiai mantun salat subuh langsung golek Bisir. Langsung madosi sinten? Bisir. Bisir niki dipadosi, mantun tang griyane tok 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 tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bisir wonten?" "Lho, mboten enten, Yai. Sek Bisir nggih biasa. Nggih main niku tang tiyang nggih ada gawe. Biasa ngocut sak koncoan, sandingane botol." "Oh, ngapunten, ngapunten, Kiai. Kok keren tak kula tangan jenengan ki wong mulya, jenengan iki kiai, jenengan ki tokoh yang dimuliakan masyarakat mriki. Lho, kok jenengan madosi Bisir niki napa? Sedangkan Bisir jenengan semerep berandal. Wis ta, isun ana pentingnya ambil Bisir. Wis, Nggih pun, Yai, menika tanggi yang gadah gawe, langsung dipadosi bisir niki, langsung bertemu tang tiyang gadah gawe, diceluk, "Bro." "Nggih, Yai." "Ada bisir." "Wonten, Yai." "Nganu barang biasa, Yai." "Eh eh, biasa, Yai." "Kendi, Bu?" "Eh, kurang. Kendi, Bu?" "Ya pantes." Biasa bisir ngene kok. "Ya wis, celukan waran digoleki isun ana salam." Langsung bisir niku medal. "Eh, goleki, goleki sapa? Goleki kiai." "Lah, temenan ta?" "Iya, bosong lah, bosong goleki ya." Langsung medal bisir, lanjut bisir niku mengatakan, "Ya Allah, nggih ngapunten, Yai. Madosi kula leres." "Ya. Lah, enten napa, Yai?" "Bisir, isun niki no bengi tilem, isun ki ngipi, ngipine isun ki ping telau dan ngipi iki kon nyampaikan salam ning riko. Apa bener?" "Enten salam nopo, Kiai?" "Bahwasane barang siapa yang mengharumkan nama Allah, maka ia akan diharumkan oleh Allah. Barang siapa yang memuliakan nama Allah, maka ia akan dimuliakan oleh Allah. Dan barang siapa yang mengagungkan nama Allah, maka yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala." Langsung bisa wong ngelesok, ya Allah. Mboten krasa bisa niki lempot, Bu. Lempot sampai linggih. Ya Allah, mantun linggih keren ngombe. Nggih ya, kula mau pikir kula ya ngelak, Bu. Pikir kula dugi wau kula kali Pak Mustika niki. Nggih, Ustaz, kula pikir biasanya kula ngaos tang kota niku mboten dalu. Kula pikir badhe isak berangkat. Nggih, kula ngaji tang tiyang napa? Tiyang 7 dinane tiyang pejah tang tangga kula. Nggih, Pak Mustika, mengke kula jalan. Sabis mriku kula langsung jalan OTW. OTW tang napa, Baluk. Gedung mriki kanca-kanca hatur tasih tabuhan. Ngantosi kula mriku. Kare sing ana banyu yo. Panitia tegas, "Ya Ustaz, ya Ustaz, masuk Ustaz, langsung masuk, jangan balik itu. Ya masuk, masuk, masuk." Masuk ning ndi, Pak, parkir aja itu. Akhirnya dimasukkan mereka. Jadi sampean kula giaring, yang buru nemu banyu teh napa? Wedang jahe ini guys. Larang tak kula, Bu? Kurang manis loh. Ustaz kita kemuyun tiga. Lanjut ke. Jadi bagi Allah itu tidak ada yang tidak mudah. Bagi Allah itu lek Allah karep kepada tiang, karep kepengin dikasih ini, may yuridullahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah lek karep dadekaken hambane dalam satu kebaikan, maka ia akan diberikan kepahaman tentang agama, cinta ning agama, demen ning agama, demen kegiatan ning agama. Termasuk jenengan iki mriki niki termasuk diarahkan oleh Allah. Allah, "Ustaz, kula ndeleng pamflet, didamelan pamflet, kula semerep enten rutinan, kula nggih dugi mriki." Napa kang semerep pamflet pun jenengan mawon? Kan kathah kang semerep, nggih kan? "Lho Ustaz, kula nggadah sikil." Napa kang gadah sikil jenengan mawon? Kan kathah. Nggih kan? Berarti jenengan diarahkan oleh Allah, termasuk dikarepan Allah malam niki dadi wong apik. Syukur lho, angel lho ngeten niki. Niki hidayahne Gusti digodhek tet tet iji-iji atine. Karep salat tasbih tang mriki. Niki lah yang dimaksud may yuridullahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah nek karep menjadikan hambanya menjadi seorang yang baik, maka hatinya, dirinya, pikirannya duweni demen ning perkara keapikan agama. Seneng napa mboten? Syukur napa mboten? Syukur jenengan meskipun tahu mau Indonesia kalah. Kalah piro, Bro? Pinter, Ustaz? 2-0 maning bisa lolos, Ustaz. Sing lolos musuhnya marki abot maning wis. Dikirim munggah Indonesia ke. Pun balik malih tang saya bisir. Mantun ketemu nglesot saya bisir ki, "Ya Allah, Kiai. Padahal kula niki, Kiai, mong ya Allah, Gusti Allah ki kare semene welase. Padahal kula niki mung cuma nemu secari kertas, di situ ada lafaz asma'i Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kula slametaken, kula deleh lenga wangi, kula selep tang ndhuwure lemari. Kok kare ngeten, ya Allah? Kare ngeten, Kiai, balasane Gusti Allah. Langsung saya bisir ngomong, "Bro, mung sampai detik ini ya, saya tidak akan kalian jumpai lagi di tempat-tempat seperti ini. Saya mau tobat, saya mau kembali ke jalan Allah." "Ning ndi, Bro?" "Ke jalan Allah." Arepe matai? Sing, saya mau kembali ke jalan Allah, saya mau beribadah, wusul kepada Allah. Akhirnya saya bisik Al-Hafiz, duweni hidayah atine oleh Allah, duweni ilham oleh Allah, jadilah wali besar, singkat cerita, yang dikenal Syekh Bishir Al-Hafi. Napa dijuluki Al-Hafi? Krana bendina nyeker mboten katik sandal. Hafi niku katene ada yang mengatakan napa tanggane, "He, saya Bisir, tumbiaso ta sampean sandal mawon 10.000, piye sandal biata sampean pangkat hap napa pangkat nyekere ilang." "Mboten, kula niki merasa tidak ada akhlaknya berjalan di bumi ini Allah katik sandal." Ikilah wali-wali ini Allah, nikilah kekasih-kasih Allah, benten kalian jenengan kalih kula. Napa jenengan kalih kula selalu berharap bisa dikenal waline Gusti dengan apa? Amalane wong NU dengan ziarah kubur, dengan ziarah kepada para wali-wali. Au ojo berubah pun dadi napa? Dadi wong NU tetep mau nang NU. NU niku, Ustaz, tetep, apalagi solawatan terus pun solawatan, karena dengan apa? Solawat niki amalan yang tidak tertolak, yang tidak ada rumusnya ditolak oleh Allah. Napa? Amaluna bainal qabuli wa raddiha illa salata ala Nabi Muhammadin. Amal kita mungkin di apa? Amal kita mungkin diterima atau ditolak oleh Allah, tapi solawat tidak ada rumusnya ditolak oleh Gusti Allah. Makanya selalu salawatan dengan sajadah Nusantara. Coba selawatan kalian sekedap nggih. Bro, selawatan ditebang. Sing tak jaluk ning koncoku. Ulung-ulung durung siap, Pak. Ayo, vokal dibantu. Sing tak jaluk ning koncoku. Ayo padha ngakehno selawatmu, ben padha tentrem atimu, selamat dunya akhiratmu. Bareng nggih. As-salawat, salawat, salawat, wong Gusti Allah. As-salawat, salawat, salawat, wong malaikat. Cinta Nabi harga solawatan sampai mati taubat. Cinta Nabi solawatan taubat. Oke, solo. Ning kene taubat. Coba nggih, adung kula ngomong. So, napa? Cinta Nabi harga. Sampean jawab yo, Kang Anter. Harga mati, nggih. Nggih, Pak. Solawat sampai ya, niku nggih, barang coba. Cinta Nabi harga solawatan sampai ya wis, mriko mati ben wis pokoknya ya. Gemuyu sudah. Ya rek mah gitu-gitu. Ayo mana ya? Pokoknya mati wis. Pokoknya orang ngomong solawatan sampai wis mati ben iki. Mana? Ayo, Bro. Rada kembok adro. Durung madang lah. Ning Ustaz Pito durung dipakani ta. Enggak. Cinta Nabi harus solawatan at-taubah. Semua suaranya. As-solawat, ayo. Solawat, solawat, wong Gusti. Solawat, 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 wong malaikat. Sekali lagi yang keras. Cinta Nabi, solawatan, at-taubah. Lebih keras. Cinta Nabi, NKRI, at-taubah. Kemana gini? Aduh, karo sing kompak kok, Bro. Wis. Selawatan mana nih karo kok bisa? Ha, ha, he, he. Allahumma sholli wa Sayyidina Sallu Nabi. Salli wa sallim ala. Adada ma bi ilmi lahi salat daimatan. Lontong tahu, lontong tahu, lontong sate, eta ayu aja. Mending rene selawatan wae. Bonus nyawang dan ustaz kita. Lontong tahu, lontong sate, eta ayu. Mending rene selawatan wae. Nyawang gandang tim hadrae, nyawang gandang tim hadrae. Allahumma sayyidina. Adada ma bi ilmi lahi salatan. Ono lagu kang viral niku nggih. Senyum, senyummu, senyum untuk saudaramu. Yeah. Senyum untuk saudaramu. Apa tuh yang bisa ya? Adalah sodako, adalah bisa, Bro. Tambahnya bisa. Ayo sekali lagi, habis ini kita selesai. Ayo coba. Senyum, senyummu, senyum untuk saudaramu, senyum untuk saudaramu adalah sodako, adalah sodako, adalah sodako, adalah sodako. Semua. A. A I U. Coba lebih kompak. A A A A A A I. Raimu jare. Wes. Wes, menang nggih. Terakhir, mantun iki madang ya. Allahumma barik lana mantun iki. Pun. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, bahwasanya Allah niki lek karep kepada kaumnya. Allah niki karep kepada hambanya, boten noleh fisik, boten noleh latar belakang. Maka dalam salah satu hadis, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah niku mboten ningali kepada hambanya, mboten ningali wajahe, mbok ayu, mbok elek, mbok ganteng, mbok elek, Allah mboten ningali. Wa amwalikum, dan Allah tidak melihat hartanya, mbok si kaya atau si miskin, mbok si pejabat atau rakyat, mbok ustad, mbok ummah, Allah tidak melihat itu. Tapi apa yang dilihat Allah? Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tapi yang dilihat Allah adalah isi hatine. Nopo isine hatine jenengan kali kula? Isine niki demen tang donya, nopo selalu ingat kepada Allah dengan sholat tasbih sareng-sareng, dengan selalu berzikir di masjid sareng-sareng, dengan jamaah sareng-sareng yang dipimpin oleh Ustaz Gito niki. Apa kita lebih condong kepada dunia niki yang dilihat Allah? Wa qulubikum, tapi hati kita, wa a'malikum, dan perilaku kegiatan kita setiap saat. Jenengan kok tambah tuwek, tambah sae amale niki top. Kok ono lare nom-noman, lare makin cilik kok demen sobo masjid niki sangat top. Karena apa? Tuba liman tola umruhu wa hasuna amaluhu. Wong kang napa, wong kang beruntung niku dudu wong kang soge setiap hari, tambah tahun tambah tahun tambah soge, tapi cape Kanjeng Nabi, tuba liman tola umruhu wa hasuna amaluhu. Wong kang beruntung itu adalah orang yang tambah umure juga tambah apik amale. Go enten tiang tambah umure, tambah panjang umure, go tambah elek amale, tondo wong niku celaka. Kepundi, Ustaz, carane ngeri? Nggih teng sampean kiambek. Go umur sampean tambah apa, tambah-tambah dari 50 tahun menjadi 51 tahun. Dari yang 63 menjadi 64. Dari yang 69 ke 70. Kok tambah sae pateng ibadah, pateng jamaah, pateng kumpul tang masjid, batin jenengan tondo kelebu ning hadis Kanjeng Nabi, tuba liman tola umruhu wa hasuna amaluhu. Beruntung bagi orang yang panjang umure, dawa umure, dan tambah amal keapikan. Ya Ustaz, kula yo karaoke yo sembayang hemaran-maran weh. Ustaz, kula kadang yo kiyu yo jamaah, wis tandang terus weh. Yo dilereni sing keneng riko. Kang penting apa? Jangan sampai sholat lima waktu kita tinggalkan. Nggih? Setuju? Semangat sholat tasbih? Tetap jamaah? Tetap tumu sholawatan? Tetap semangat? Niki jamaah biasanya lebih kadang apa sementen niki? Banyak. Niki krono kula kang ngaji mung sithik niku. Napa? Oh, ada sepak bola. Waduh. Nggih, Pun. Kula dongaaken malih nggih. Kang teko paringi soge. Utange dilunasai. Cicilane dilunasai. Mekare lunas. Lan muga-muga panjang umur. Istiqomah. Lamun mati ketemu Kanjeng Nabi. Bareng-bareng ambi Kanjeng Nabi. Amin amin ya robbal alamin. Amin amin ya robbal alamin. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati dan ingkang kula mulyakaken. Kula mboten saged dangu-dangu, mungkin niki pun wektune wis 9.30 kurang 10 menit. Krana segone ning jaba wis ngentenai. Nggih, Ustaz. Sambele wis garing. Mugi-mugi kepengin kula ketemu malih, kepengin kula nambahi niki. Sajane kula pengen dangu, kula ajenge geser tang pendarungan, ajenge enten acara malih. Mau kula tang mriki, sederenge mriki ngisi 7 dinane tiyang kerja tang kula mriki niki jam napa, jam 10 kula dirantos enten acara malih. Kula dongaaken mugi-mugi sedanten napa jamaah Masjid Jami Darul Falah niki tiange tiang ingkang sae lan mugi-mugi istiqomah amal ibadah. Amin amin ya robbal alamin. Sekian dari kula, mugi-mugi ketemu malih nggih. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, boleh kita berjumpa lagi. Oke? Sekian dari saya.